Tangsa marmamoreng sokma sinuk maya winayu inga sepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing telenging padukan pring ngapusna gandhung sapa sang iwang maning moyo ngawis sang jaring para jawata para durandara pating bleber pating caka tirta mlutakane garatan tambur miang suling pepanden dalutak miwa bandera kakondo warno warno pindo colotrian asri kawurian om om awar kencang warudoyong pak pong buk boleng alijen deh sama singgawi Mas Tuti dah paduka di pramesti Bathara Guru kinen nyamep takkan sanggaring poro jawoto sepatus ndherekaken tindak paduka jebul boten nganyono-nono jengan dika di guru tedak wong tering matio poto mungkin kau mengkusur raus kados pun didi kakang Narado kakang Resi kaniko putra iya wonten panangan dika ing adawu mugian datusnya yang kau ningan anggakang itu nipun anggini pun yang ngerayu tedak pun ngering madyo podo meniko nampiti mbalanipun kakang Ismoyo loh kakang Semar kasinggian mekaten tungguntun adik guru tedak wonten yang karangka dempel kakang Semar mboten mapan wonten yang karangka dempel nah yang mapan wonten yang padukan meringapus papan pernaipun atmajanipun kakang Semar yang meniko pun Bagong loh lah wonten pun apa dini kok kakang Semar ngrawaken dika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukuhanipun Bagong mugian dadosna ing kawuningan sak mangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kaswargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru kakang Narada Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten lami katosipun aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun
papan kinarya pangupa bubuganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan mring apus. Nah ing anggenipun bangun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Diwondaru lan Jayondaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Diwondaru lan Jayondaru tinampi dening atmajanipun Kelurah Semar inggih menika pun Bagong. Adalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis ingkang boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka dipanawisti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sak mangke boten ketang sekedhik paduka dipanawisti Bathara Guru mararengaken Dewondaru lan Jayondaru menika kula kinten boten kawratan. Estin ing manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa paduka ngawis sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sak mangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prabu Sindakut Bathara Guru kados pundi? Kakang Rada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh triloka sanggyaning para titah mboten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti. Klebet para Jawata ugi manembah kalawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang mboten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten syarat kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jati Murti. Mangke rumiyin. Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prawisi Bathara Guru menika sinten? Boten syarat kejawi namung Kakang Semar piyambak, Kakang Rada. Adalah. Nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe dipuru nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambak. Piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar menembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti. Ampun memper, pun memper. Mergi Bagong menika sampun kertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepo Kakang Badrana tinimbang paduka dipanusi Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng paduka dipanusi Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Ha menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang paduka werda. Mila menawi saking pamrigripun ingkang raka ing sidhik pangudal-udal, Dewondaru lan Jayondaru menika kaparingna dhateng pun Bagong, menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namo maringaken Dewondaru lan Jayondaru kemawon awratipun ngados menapa to wong nyatanipun. Tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu paduka Adi Pramsi Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Samun ngantos namung perkawis halit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Rada, menapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Lah, tenan to. Lah, malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa paduka Adi Pramsi Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan? Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula malah Dewondaru lan Jayondaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anak Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi? Eh Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewondaru Jayondaru disenso kabeh pripun? Ala ta ya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo Garek karo Petruk, ah sentek kaya kan. Kakang Rada, menapi?
ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Harataya menah tekan dindi. Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula. Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika diwaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kalian ingkang rayipun Jatimurti. Bagong wantun nyias dateng pun Manikmaya. Tegesipun kalepatan tu maraping kadewatan. Boten wonten pahukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wes ora tedhas yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kalian pun Bagong. Mboten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungken ing kawah menika boten badhe mempan. Boten badhe kobong. Kakang Trada punapi? Sak mangke Kakang Trada dawaken kan Purawadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pring apus. Sak menika ugi Kakang. Kakang Trada, punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidha-tidha raos sing anaipun ing rong sithik pangdalutan menawi kula kadhaon sepados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Ternyatanipun saking pepetanganipun ing rong sithik pangdalutan kelepetan menika mboten kelapatanipun Bagong kalian pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak Adi Kang Adiku Ngadiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngormati dhateng Kadang Werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula kula mboten matuk kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Trada mboten matuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Trada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kamituwaning dewa. Kula menika kamituwaning kayangan panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejegaken. Kula badhe jejegaken ingkang bengkong beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Trada nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula sanes. Lho, sanes dos pundi? Ing dados panguwasa tunggal menika Gusti ing karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika dewaaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Trada, punapi? Kekatan anggen kula munjuk atur ngersanipun Kakang Trada menawi Kakang Trada mboten sarujuk mboten matuk lantur kundur dhateng kayangan. Apa inggih? Bali ya bali kaya. Pandhita kang ginarya wangsit pindha kombang ngacaping tawang ong ong susu angin ngending gone ong Indra wonten timbalan pukul Bromo wonten timbalan pukulun Yama Dipati wonten dawuh pukulun penyarian lan patuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan pring abus. Syukur bagi kita iso ngrangket pono kawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandanan astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru. Ulun ingkang bakal mentolo kalan Kakang Badranaya prasta dapatuk rama mbukulun nyuwun pamit. Madal pasilan bidal dinten sak mangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Bromo lan Yama Dipati. Yeah.
kacaryan putra lamun gawagasan yen kowe sanggeni waya wis sanggeni maya Wisnu Pratinta bisa ngeni moyo Wisnu Pratinta tanggung jawab halo diwa wis ting kleper ning parang pring apus papan padusunan gonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab Tru. Aku wangi ya, Tru? Iya. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adiku ya tak ewangi rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to wis rasah. Ya semen nek kakane arep ngewangi ora apa-apa gong. Wah wis jan. Kowe nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo ndek Kakang teng mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur, truk, truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh nek niat ya niat. Kowe ndek kepenginan ndek gayon aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane oke, oke. Dewa kuwi oke banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye? Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning gurimu. Ku aja negak aku ya, Mas. Ora, ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Loro wong loro mati kowe dhewe ya, Gusike. Omonganmu iki sok ora penak. Loro wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman ku, Tru. Iya. Kowe Inggris muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Ah, mangkat yo. Yo, mangkat yo. Yo rasa kok kaya ngomong yo.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngok pranggono magawe gelari rawang wang ngok sapa Indra Dewa jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra kita Dewa sikile ora kambal mawa ora ilmu hitam lho ilmu hitam iki kancane wanda itu kudu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi takoni guys sampean sapa Dewa lho takon marang ulun ulun sapa lho ulun Sanghyang Bathara Indra oh Sanghyang Bathara Indra dasar Purnyata Bagong dalem sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sanghyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembahaning para titah. Laku tadi kowe wani. Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya, Truk. Engko nek kualan. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualan to. Manjen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumrap ing titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra. Nek bener aku wedi. Neng grango kaya ngopo? Nek salah aku ora wedi. Arepa derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong ngopo itu? Embuh. Kok plek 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 plek. Tatin mumbul apa ora? Kok pleke akeh banget. Nggih mumbul-mumbul. Loh, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendhak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lahirmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama, ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Nggone unggah-unggah iki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo gak omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay.
punya omong jan mentes Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ngono ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Artine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibonto kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungso, so. Duwe perasaan. Ana kowe areng nglarani karo aku nek iso bongo. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani aku tak dene wong ngono kuwi gak seneng ndak ra gayeng. Wani aku. Sing tak dene matamu. Ulu. Apa-apa ku? Ki merkaring pati opang ha tayane. Iki merkaring maju becare. Mati terus lho sebabe weh nonton ora saka kadohan ra pati ketok e weh jiri kok nonton saka kadohan kok Bathara Indra ngantem sirahku pet-petan mataku tiba weh agena bluk canda sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus wah mangan apa ming angin ora klebu napa-napa to urang e mau tanda sauna diantil jil kontal aku ancang-ancang Bathara Indra serang ngerti wong aku aling-aling uwit Bathara Indra tuh kok seset ngomong tak antem ki ora kena lah tuh ora kena piye ora kena kaya ming kurang sekilan ki ora kena kui jenenge aji lembu sekilan kui ngantem ora kena dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Satonjo. Ha iya. Aku diinguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani, Go. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure menungsa. Heeh.
mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, Nek nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantemo aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padengkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Wuhu, jos. Tenan tetep tak suntik yakin. Antem kon weteng diek dek dinggro sesuntik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku e. Apa iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yung kusikek. Yo. Nah, lagi ngampet yo. Ora males kowe. Dianampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambata legane atiku kowe. Ngono, untung mati aku. Kakang Bathara Indra kena ngopo? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ngono. Ngono. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Arep ngopo? Engko udan randhe geni. Ngene. Wong edan. Wo. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa do diece tenan. Arep ngopo kowe? Hm? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampyo mungsuh aku kowe. Wiladal. Ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kuwi paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kae. Bubu aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Weh, candhak aturke Bathara Dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku mungsuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbuh, pecah sing ngendi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah. Mati iki margane yang pati mergane. Thank you.
Ayo Maleso. Ya. Maleso. Piye Kong? Dara Brahmane bajikur ana. Ang apa? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mulas, mulas. Leren sik terus. Oh iya. Ora apa. Apa-apa golek estet emoh bareng kok golek estet barang ora tulung iki ora tau mbene weteng kula nenan golekno estet bayar ana sisan wah jan nekat ora jamak-jamak ora ngono kuwi anggere nyerot tambegan ngono wis mari mah ha wetenge dlus-lus koyo ora ukuran kok kowe iki penyakit temiye kowe. Aku udah banget semua itu, Gong. Merasa trewet, Rok. Rahasia kok dia ngomong ke Pak Ngoke. Mula naik gue Melayu mau kok suaranya dong, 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 dong. Ada yang kelontong sampi, Pak. Ya orang, ya. Yes, Bathara Brama kalah. Gue bisa menang roh Bathara Brama. Ya, orang geleleng gue. Geleleng aku ya. Maju meneh. Bari iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Yo. Nek ngantaku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nah aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ayo. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praino ngati-ati lho, Gong. Heeh. Hei, Bagong aja mlayu legane kae. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya. Oh sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen keporo nyoto. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra di muka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Eh, kandhani ngayal kok. Ya ya wis mati kowe. Kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Kajaloke. Boke Gong saka cangkem. Tangile, aku ngerti Yamadipati
tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak temlokke ning awakmu tangi Kang. Baru nyawa kirek kok ya. Kang. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Wah, Metro. Ayo, kandang rawe. Wah, ada. Jangan-jangan lo? Alhamdulillah, bener kong. Nyawa diwati ini jebul gawa nyawa pirang-pirang. Masa? Ngayang aku mau surep ya? Loh, kerasa tau gue? Kerasa. Enak gue emang kalau orang ini, wuh! Keliru nyawa kiri. Wah! Sian. Artok dal tau? Orang ayo. Arti dal-dal orang. Lo nyomot di pati singo ya. Minggir aja. Artok apa? Jabut gentinya ini. Gong, gong. Men, pokoknya. Kok jabut genti? Oh, mudar weh. Ada ke anak Semar iso jabut nyawa tau iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Cahedan ora. Balekke, Gong. Ora tangu. Lho. Are dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menung iso iso njabut nyawa. Njawae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora nutuk dingonone kuwi. Kejengket e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal ora ajar. Iya, iya, iya. Wah, laetan dipreteli, ya. Ya. Ayo kuwi kan opo jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah, wis. Ya. Nah, iki tambani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Mbok ngopo? Kuwi kerok jenggot iki. Lho. Ben ngopo? Ngono kok jenggot. Ngono iki wedhus ben mana? Lho, ya men kowe iki senengane kok seneng ora. Wis ana mulai kana. Ya ki kowe ya. Ha. Wis bali kana. Mewangi wae ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Pandhita kang ginarawangsit pindha kombang. Pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone. Ong. Miyang kalih ing kangkung beksi mi beruluke ngungkuli langit. Ong. Mas Tunomo sidam sekaring bawun langit. Andu para temene ngatasé mung derajating panakawan iso ngora arek karo barisaning para dewa.
Bagong Petruk Nolo Garing. Kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake kelawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayuwangan. Yen perlu wong atuh kita aja takon dosa. Padukuan tak tamani cestri sulo ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat. Koten prayetno sumuriris sumuriris eko balik titiyoni kondoyoni trisunyo purnomo sasi oh. Manik moyo lah kok ngeligo pusoko kadiwatan Kakang Semar sampun buten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Moyo. Dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten. Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Sabar to ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong kuwi wong srogal srogol. Bagong kuwi wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Ah, dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu. Enging mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukan ing pringapun. Weh, lah dalah wis iki men durus bapak. Rasa nesu manut karo bapak. Nek ora manut gak malah ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe rasa melu-melu ben bapak. Men bapak, gong men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng kemaringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Daru Jaya Daru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kanduwa. Saiki kowe kanduwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Moyo. Tan samar pamoring sukma sinuk moyo. Sinung moyo winayu wing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula,
Tegesipun Bagong sampun wantun dateng pangosipun kadiwatan. Wantun dateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kondo. Menawi Kakang Semar mboten ngeparengaken Bagong kula buyung dateng Kayuwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun. Pun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Eh, alakonane. Eh, Pak. Aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki apa mendek gegayuhan, terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske. Sing jeneng wong tua netepi tetembungan anak pola bapak keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis usah ora masalah. Bapak iki wis tuwa iki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora meng mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati wis ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong iki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti ditekan kaya ngene kok urung ana tanda-tanda aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki lak padha karo bapakmu iki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak iki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Pak Raimu ora. Weh, ngono lho, Truk. Kan adil. Adil dong lu mlacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat telu. Ngandel ora. Ditumse, Pak, gek mati ra masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak meneng kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane. Pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya grem pukulan. Reng. Aja reng. Wis tro, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip ilakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe ora sampe melu-melu. Aku ya ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Kulon kula mboten kantun kula ya di melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Tru. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong. Iki wong telu iki dong labuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing
kaya raya. Cangkem wae kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku engko gagal gegayuanku mbangun iki, sapa sing dicucu? Wis, nek pancen do ikhlas mbelane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun purun nggih digawari. Pun mboten cah ditakon cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar 2 Gareng 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenang rata tenang. Gagang Semar. Eh piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo garing ikhlas. Mboten ikhlas ngopo? Bapak ora ana kok kula kene mrene-mrene sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun mangbeta kula telu-telune teng kayangan. Ganti Sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badralaya. Semono ke tresnane mas-mas kuro bapak ara kok nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke nang kawah ming padune aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing takjak omongan, ora ana sing takjak geguyon. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki janjane aku tresno tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekei ngemu-ngemu karo aku arep pameng lumrah ngemu nek wong cilik-cilik nang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu ta, Jan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang Ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kali kula. Nek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, ya. Dias. Modar aku. Kene lapor nang Ngamarta. Upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung mana mangan dilinu wae. Ana jasmin maning non jagat basane Ngumbadara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterene tesih wutuh. Wah, dalan sencaki larakan. Sedika kesaken aku. Dang, tak mati meneh. Nek ndi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian.
Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi ini lari neng Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah, terserah. Om urus sendiri. Wes, rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasa Muka wae, Pak ya. Prabu Dasa Muka iki kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni. Jane dantran. Wis wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Ding. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Eh, kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, eh, wah. Watogok, aku sing rawo wah, wah aku dalan tulung ya wah. Bapak digawa neng Kayangan, nek si Watogok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu wah. Wah, omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan. Terus serah tinampi tokoh wayang wekdal kasumbakaken sumangga ing samangke sasampunipun adicara serah tinampi sampun paripurna kalajengaken pentas wayang kulit sedalu natas. Sampai
Sewakan Pusono Sutra Maneka Warna Mudiono yang pandra sarwa rukma
Awi kena mastu purnama sidem. Awi kena mastu slat mringwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lamula pestimasti tantun lambang budha jinantur tutur. Katila tula tulat milating paradya winasita upama pramniskara karana gedhem yang jaman purwa. Pinar ditameng laloto mangkete kapasan ing kepito tan wonenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung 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 sang Murwengata sebebyar dumadining wayang Purwa. Purwa kaning gondoli narik nuruting basa dongeng kuna ngemusurasa lan ngarasa ya karaos. Mula cari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumongsong remangsani lir jalmo ngilu koco jarwe wasir nakup caing cari tolo beciwus gemelar jroning pakeliran yaiku sejati namrik sani pagelaran dikit Purwa. Suryo Condro Darum Yang Kartiko pinurba kudrat ing kawoso sahari ratri hangi deri bawono Purwa tekeng duksino gilir kemanti temanda di petang aning dino sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram gun kaya jawabati ngerbiah dadyo padangin kutu-kutu alang atogo buron wonom yang buron teo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawang asun hari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangrani mukir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semua belak kanan kiri ngabangnya semua jenar kabar bawah dari sang ibang basonto tanam tubuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kena melan gendanu kasli ring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kaulo dasi denirar sangu poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanam pedutih sinam bisa sendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sama yang nopi rembagan somor wangi sangi bangar kosoyo dangu soyo inggil katos nari jagat bus katon melok drengin ke belat papat lor gitu lebih tanggulon nari jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung para nritatan ono ingkang madani kekunging projo ing Indra Prasto ya negari Ngamarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marma ngutung dari 100 tan antuk kalih 1000 tan jangkep ketiga krana negara Ngamarta dumati saking puluh-puluh bebanjaran sing asapan tu ya benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut pegating paninggal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung gua sirung kinadya susu ing peksilawet miang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanem tuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo pratono bimbi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampaing tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtani lini pinoro poro prayuti nami waduk bendung-bendung kinaryo hangini sawah yang pategalani ngurokismo wakil panglain tetanen bebasan nang ono bumisa cengkang kang selo sadyo tiranduran tang turungkang murakabi tanjo badari sri agelaring basa binon yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokane nunggu pulau wijeng ngangar buyung kegodongani hambiyet poi nganti kaya manglung-manglung awit pitani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri
Ingon-ingon rojo kaya pitewin sang-sang rembuko lamun jangak laring mangunan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggu kinancing palang labet tepi saking tindak dur jono cuti samya sayuk saiko kapyakar lukring nuso bongso tui negari ngamarto wono kungi banging gunung hanggung rinak somreh alestari runtumurun terah tumerah sadyota duregurganing lingkungan langkung-langkung lampu totin aliti jalmo sambet-sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jiris mapan jatun ing sejiban ingin bini jitema wujud manunggaling cipto oroso karso hamba barkaryo gengge berasa ke negari ngamartun alikosun lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawuki loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gede obore padang jagate duur kukusi turtado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to waw ngasto besarani ngadil projo ngamarto warang nucap nodo sona mening sang loto dosa raning sepuluh nomawus mestani jejuluk sang loto Prabu Sri Darma Kusumo ya Prabu Yudhistira ya Prabu Kunto Dewa ya Kuno Tali Kromo ya Sangas Joto Satru ya Sodo Dwijo Kangko nyoto lamun alindro guna yang ngaguna tan ngendak guna ning jalmo luhur datan ngulung kuli andapan kasoring sesami yento ginung yang jajan luhuring keprabun sadala mangi tanah berdeti pinunggal kangkawi carito risa juga sana toko pareng mesti ngil natuloto longga dambar orang montro-montro sifat yang ubodoro yaya sangi bang batoro darmangi jawantah binayang bayang sanggani kapsoro hapsari saking kaswargan pebang genggeng pasi baning purwadyo bolo poro kawulo megambir melebar yaya samudro datan po tepi miwa datan kantun sangganing poro kadang tuwin poro anong-anong kutungguling projeng ngamarto hingin kebareng ngaglah bergagah yayah prayit neng kewo menikoto warnani kadang notar satru yang jodipati yang nunggul pawenang Raden Haryo Werkudara ya sang Broto Seno ya sang Wijo Seno ya sang Bimo Seno ya sang Kusumo Yudo ya sang Kusumo Dilogo ya sang Gondo Astrat Mojo ya sang Dandun Wacono Satro kagapit cokso kudek wak simbar jojo turto kasunungan kasok ten linangkung bebasan tinata mendan jenuro menter tinumbak bengkung sinuduk utung milo datang mokalamun dados bebeteng tetanggulani kewu projo ing amarto jumeneng ing sang Broto Seno jinajaran ing kengrayi nengge panengah Pandhawa satro ing Madukara Raden Harjuno ya Raden Janaka ya sang Permadi ya Kunti Dwi Bansuh ya sang Mahabau ya sang Kalidi ya Dudo Keso ya Bambang Margono ya sang Suparto ya Kumbang Ali-Ali ya Danar Dono ya sang Danan Joyo Satro Bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling turto kundang dadi sotyaning nat lelanging jagat lancuring bawono milo hanggung cinaket dening sang Guminoto ing amarto Prabu Darma Kusumo nalika semanten datan kantun pasibaning waragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin bumira tau Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawiander blabar sanggaring para nayaku samyo gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan posolo laban kadamoro sibo ing alun-alun hamluda gendera rontek umbul-umbul kaki terhangen danu yayah imondo ing mongso labu bayang megar mido jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangap ya jating arangi mongso tigo walau diri manggirop didom permanem tanono banai ing malang alisik nadian gegodongan tanang ngubah samirono datan wampah kabar sombong suara nimpan di gendeng gembelak kerumasan
tas keparang rambut kartu suang-suang pating jarang gelang pating jarang keling imbal ganti lori mandi rogo wayan bengsing gue menyembah cak suci nurasaru malah sari seneng jeruning basiwakan nalika semanten kedada rawi punoto agung ing Durawati datosaken gulagapan ing kalih noteng amarto Prabu Darma Kusumo para ndri mangke dering wonten biyosing pangandika anyar ngisora bendi munya mangungkung kajenengi nanu pratun dobli sanoto ing amarto amersa medhar pangandikan dadya kumulo jiling pangandika sanoto Prabu Darma Kusumo ingkang dering kababaring lisan you.
Sri Tinon ning mase baka maneka warna peteng udyana miyang pancra sarwa rupa mirat kenyaring tejo leliwa sisiring tadi om wimbo kekandam re tiuping maruto maruto mando paran mangambar umas om ya tari sedeng kang siniwaka
Mahasri Sang Dharma Joko Pratis teng dampar kencana Sri Rengga ning busana kinondrang kondrang masretna Yayah Iwang Bathara Dharma Siniwoneng Kayangan Iro Yalona Lindro Medar Sabto Mugi ngayom ngono marang projeng amarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu ing Dwarawati rayi paduka ing amarto ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dwarawati koko prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistung karo wayah betul jagat nuninggi yayi sakanan kong bombong rauh sing manaipun yang ngoroko ing Dwarawati sarang lo tampi timbalanipun kadang lo yayi prabu yang ngamarto asong pambaginipun yayi prabu sambut lo tampi akan yo bombong rauh sing manaipun yang ngoroko ing Dwarawati kosok wangsulipun keparang kulo ngaturaken putih astawanipun yang ngoroko kunjuk ngerso paduku yayi prabu kadang lo yang ngamarto yayi haji Dharma Kusumo kulopun dicundoko panglinggo murdo amawahono kabagyaning gesang kulo botenangkung kas kecak nuang genjengan dikolenggah koko prabu ing Dwarawati kaulo nok nuningge yayi kulo kitan boten kirang prayo gibiswani pun ing ngeroko ing Dwarawati dinten sak mangke meniko wonten projek ngamarto yayi prabu Dharma Aji Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro ngersaning Kresna kakangku Dimas katangipun kakang werku dorong ngaturake bekti karupun kakang tak tompo orang liwat pengestunipun kakang tampanono Bratasena yo tak gegem dadi ake jimat orang liwat prayu gak nunggun melenggah uning datul ya Brajeng Amarta werku dorong kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Projong Amarta dina samengko iki yayi yayi panenggah nadyan ingkang rayipun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk koko prabu kadangipun kakang yayi Arjuna ndak tampa siadi ngabekti arepun kakang ora liwat pengestrengipun kakang tampan ana kula pun dinggo jimat paripih dayana ing ngasantosan mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah koko prabu